Pragono lagune diputer ayo. Bebujanku hati susah mong pengen ketemu you know lali sabar sabar awak lungkrah rapi soturu kangen rapi somari hamong sira kang bisa nambani yo juragane gendul mara ayo no wis gendang gendul kecap lho Pak De ngono wis curiga gendul akuang ora yo gendul kecap karo saus sorsekno setoran karo Ibu Negara. Yo 2000. Aja sampe yo so. Setoran sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku aduh wong wayu bebujanku hati susah mungkin sliramu Bajeng glek mosok lumpuh rasa kangen rapi somari hamong sira kang bisa nambani sor usarmu nah rong taun rabani duit entek iso tuku ning nek seneng entek wis angel ngel goleke seneng. 2 tahun ra bali jare ya nyang Taiwan. Oh iya 5. Oh iya kudu no.
Ayo nduk dibacot nekke. Aja semangat bagus tresnaku kira bakal lanjut sesuai aku balik sesumban Sosok. wis rampung lho Pak De.
Jan kaya ngopo manungsa mung bisa rekolan jonggo Gusti kang paring iki lan Gusti kita satrema lampahi nang pinggiring kengawan wayah sore sansaya kelingan kawang-kawang tes temu cahayu gawe sedih ing atiku Lanangannya ya plek ya. Lanangannya ya. Ayo. Zaman berjuang ayo njur kelingan kantong yo kene iya saiki oper jarene wis manang keturutan sing digadhang kene ora janji ning saiki ning saiki yo iki mentok sing ra nyanyi gunung tak cadongi sego jagung mandung tak sili cabe gunung sokoro gunung desa dadi rejo
Ya Ananda Grati yo Mas Sarwo yo Sri uning datang dalito kang cinipta kadhange pribadi Wirat Moyo putrane Sira lawe adipati yo operke oh Sri uning putrane Sobati Baliko Kapupo ing madya laga tanding lawan niki wau pripun dulur-dulur wiwit warung Nggih. bang tengah Danggolo komplit Nggih. wis pokoke seneng-seneng ning bagian mburi. alhamdulillah Nggih, aku ora nyawer saiki ya plek engko bengi. Ora apa-apa, ora isin aku yo ngono. iki tekan bengi ta Ah iya. tak kira ora tekan bengi ya Katresnaning wirat moyo dinampi dening Rara Srihune sanadyan wakasanira prateng alena alabun nagara yo lho monggo asik ha ha ya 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 monggo Pak monggo ndak mriki jogetan kalih kula asik wasik asik yen tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mega ing angkasa mas suntakoke pawartamu janji-janji aku eling cahayu sumedhot rasane ngati minang bintang sundul yati mriki Dek semono janjimu disekseni meko kartiko kairing rasa tresno asih cahayu rungokno tangising ati kinarung swaraning ragine mas enteni bulan
kartika kairing rasa tresno boten sae sini wong niki boten dilombake dadi los mawon nggih Bu Haji gitu loh. lah iya alhamdulillah kan doa amin ngoten lah iya lah sepupu lah sepupu semono sing sepaha sing sepupu semono lho Mbak yo ayo Bu yo diangkat jenengan sing angkat nek kula sing angkat mungkin malah mumbul yen ning tawang ana lintang ayo rungokno tangis sing hati ginarung suarane lagi mas ngenteni bulan dadari matur suwun sama angkat sing nambahi si Mbak Yati. Monggo. Mas Brewok, waktunya saya sore, engko terus istirahat bareng-bareng di Jogeti. Yuk. Joget aja sini yuk. Mas Soanto, maaf ya. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan Nora mokal yen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita goyongan hebat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pingin Prabu Marmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Roro jonggrang manuton sun pun karwa jonggrang panyuwunmu tak turuti pamudane Mbak Yati Pakatan Pendam nggih. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadana prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita goyongan
apa ra ngerti yen Bandung Waji manggo. lanange jagat Sini. putra ratu pengin Prabu Darmarmaya aku tuwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manut dosun pundhut garwa Iya Bandung aku duwe rapono jane sewu sawani putut iya Jonggrang panyuwun tak turuti alhamdulillah sukses jeneng kula kowe aja lali marang aku iki cahayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani yen semono aku tetep tresno uga tetep setya cahayu dereng ate gawe gelo lan gawe kujiwa ning saiki bareng mukti kowe kondur malang lali marang aku sidik sidik mesti nasu terus ngajak padu jongon aja ngono apa kowe pancen ra kelingan zamane jambien cahayu kowe jangan bunga susah padha dilakoni. Selamat malam Ilu Jenggalu kagem Hami Aspiring Sasono sinambi yang punya panggung belum hadir. Selamat berbahagia untuk kedua mempelai dan bahagia selalu. Jangan lupa nanti malam minum irek. Keturutan sing digadang biyen
janji ning saiki ana ngendi neng gunung tak jadongi seko jagung yen mendong tak silingi capek gunung Sokoro bisa nyawang gunung desa dadi rejo kene ora ilang gone padha lara lapa senang gula kalajengaken caping gunung merundang kagem Pak Pur menika kelancananipun rikala wekdalingan sampun ngawuri ugi kagem siwa Sariman jeneng kula kowe aja lali marang aku iki rahayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani aku tansah setya uga tetep setya cahayu dereng mate kawe kelon gawe kucewa ning saiki bareng mukti kowe kok njero malah lali marang aku Siti mesti nesu terus ngajak padu jongono wis nu apa kowe pancen ra kelingan zamane dek biyen cahayu kowe janji bunga susah padha dilakoni
Bosnya beda. Emang pembagiannya itu tidak rata. Ora. Ayo. Ayo. Dah. Keluarga besar yang ada di dapur, tim pasukan batik maju merapat ayo. Mumpung selo tugasnya kita barisan Mas Pleki monggo. Ayo Mas Samsul, Mas Ruli. Semuanya. Mas Samsul monggo. Iki aku ageng ngerokok lho dikon nyanyi. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha, aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat wong tuwa pangkat, aku rekoso sliramu wis mulya. Iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugih. Ora nyono lan ora lekewo yen sliramu teko palokomo. Spesial untuk pasukan batik monggo. Tresno tenan Mas Samsul, ini loh aku kan roh awakmu joget sorene ora idele tresnamu Arlin Entertainment. asik panitianya pada joget yo yang ada di dapur yang ada di tim pramuka semua. Baik panitia ini malah kurdo ono dalan kaya Aduh nyambut gawe ini nang dhuwur kono Pak. Pasukan batik. wiwit biyen mula aku ra wis kandha, aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat yen bojomu pangkat, uripku rekoso uripe wis mulya. Iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugih. Ora nyono lan ora lekewo Yen sliramu yen sliramu teko palokomo. Edi Ayo dilanjut Mas Margono. Jos ayo nyanyi lho iki lho. Ayo maju panitia. Maju apa mundur? Asik.
kene wis kon. Ayo delok-delok. Ayo Den, ayo Ed. So. Tak gilinge bolo-bolo. Wiwit biyen mula aku ora wis kandha. Aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat Ayo lek men ya. wong tuwa mau pangkat aku rekoso uripmu wis mulya Mas Harno Iki wis wancine kowe dinaoke karo priya bagus sing padha ayo maju so lan ora nglekewo yen sliramu ireng kromo pasukan Gendul Pemersatu Bangsa Mbak Ganol tresnamu mung abang-abang langit pasukan Gendul Pemersatu Bangsa bolo-bolo yo komandane Mbak Sukijo iki ngatiren kantong bolong kirene ten asik ayo Mas Samsul wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuwa pangkat aku rekoso uripmu wis mulya sikat iki wis wancine kowe ditaoke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglegewo yen sliramu teko palakrama srengenge mumpung Samsul renek aku tak ngajak joget mumpung Samsul turu yen wengi rembulan jeneng bersatu tempe sorene dadi gele aku mung abang-abang ya gunjang kanjeng rasaning tiasmane
mundur pati ngelabu isih tresno ngayu wara pamu jine dewas tumakeng lampus katres nan burin ajak wesi ler beksi jroning sekeran angel yen ki nayo dene mas ingsun nglegewa kepandahan abron kotan betah apolo krambi uger pinanggih trimo Mas Wisnu bahwa menikah salah satu tanda bahwa seseorang mencintai terhadap pasangannya yang orang kelakon. Jadi bawane nggih nikawu. Pepindane peksi ing sajroning sengeran ora iso didumuk ya Mas Tarno, hanya bisa dinikmati. Nggih. Upama sliramu sekarang melati aku kumbang ngidam sari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati sineksen lintang iluku semono janji prasetya ning ati tansah kumandeleng netra rinasa karoso rasaning driya cunduk laris pemasuyut miderasa jagat raya aling ana ukir lan samudra ora ilang manis aduh hati-hati saklawase Mas Bewok di mana ya? Dicari istri tercintanya. Mas Bewok dipun padosi. Nah gini, hari ini nuwun sewu. Hari ini nuwun sewu. Janji Allah itu pasti. Barang siapa suka bersodakoh, insya Allah dilipat gandakan. Jenengan bakul juragane mie ayam. Tak dungake kalau hari ini memberi 50.000, insya Allah 70 kali. 50 ping 70 niku. Lu mboten apa? Oh nggih. Santai. Nggih. Lagu. Mas Harno njenengan lenggah rumin. Ku bagi loro. Ya, nggih, matur nuwun. Tak dongake muga-muga usahane laris manis Tanjung Kimbul. Allahumma amin. Niatnya sedekah ya Allah, berilah hari ini Mas Bewok dan Ibu kesehatan yang panjang. Amin Allahumma amin. Rezeki yang barokah. Allahumma amin. Tekan ngendi Mas?
nalikani rohen dalu hatiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintangi laku. Ternyata saya lihat dari kejauhan ini adalah ibu guru Itak ya. Itak-itak di dinding. Sehat mana suaminya? Gawa duit toh? Wong ayu aku ngenteni tegamu marang ameko ing akoso Mas Pak Edi sontakon ke pawartamu janji aku eling wong ayu sumedhot rasane ati lintang hewe-hewe Mas tresnaku sundul wiyati gap dek semono lek Wasidi keluarga dari Condong semuanya matur jangan gitu meko karatiko kairing kang sukimen rasa tresno asih tadi saya salim sama Bu Guru Ita. Bu Guru, walaupun salim tadi ternyata saya tertular sedikit bahasa Inggris. In the sky stand there for you, remember I have the sky stand there for you. Swarane ngaratri Mas ngenteni bulan dadak